Duh. Cepet, Pak. Mangkat saat ini. Apa enjing-enjing? Oh, saat ini. Jam kali ya? Oh, nggih. Nggih pun ana ngoten. Kula tak nyambut atau net yang pin. Nggih. Salam. Pak. Oi. Oh. Mamo anak gua petan nanti. Enggak, nanti Pak Mai. Para pengetan reklam balik. Tapi yang batas Aku ya di kon mangkat mandurku Pak Jakarta. saiki Iya saiki. terus kontone sapa? Dewean. Mana sih aku loh? Ya sing hati-hati aku mlebu ora iso nyangone muga tak selamat ae muga ning perjalanan selamat ning alam apa. Iya lah Pak, mana sih lah Pak? Ya. Sing hati-hati ya. Iya. Kalah. Woi, penendi men. Iya Gus. Woi, lo penendi. Iya Gus. Aku ini kan mangkat mandurku nang Jakarta ya. Jakarta. Iya. Ojo sih, wingi ponakanku ke Jakarta balik dari kena penyakit sing jenenge corona. Tapi tau apa kuwi? Mbok kene dhewe yo gak ro re. Jare aba-abane iki penyakit kuwi gampang cepet nular. Lah, lah nak ngurusi penyakit aku gak keras mangan. Ya wis terserah kowe, penting aku wis ngomongi kowe. Ayo, terus aku ya. Iya, Terus terminal juga. yo.
baru iki jebule. Kok iso koyo ngene iki piye le? Dalan-dalan do ditutup, kabeh iki piye maksude? Sakit bakul-bakul sing padha keliling iki carane. Wah, gak masuk tenan iki. Woi, pengen di Teramin nang terminal. ayo amin pengen kerja iki. Joreng. Indonesia. Rene. Ini biasa. Anu lho. Ojo mangkat sih. Lu lagi ini ya, Peng. Nang kono ki bahaya. Kita ning TV ki wis enak sing penyakit jenenge iki virus corona. Iya, Peng. Yo wong sing perantau ae iki untuk balik kok. Onek kowe sing ape mangkat. Lah, Wis lho, pokoke aja mangkat. Kowe ning nak mangkat, kudu ra iso balik. yo le. Yo. Wis lo nak ano, Vanessa aku. Yo. Semangat tenan di. Lah piye, apa koyo ngene malam tinggi uang ngene. Nah, yo memang wae ada duit lah, penting so kumpul kok karo keluarga itu sayang mangsane lah.